mati tegane nyulayani janjiku sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dudeno kandolane ati tegane nyulayani Tukang mas jane aku tresno lilakno aku lungo hati ra kuat kandang rasa keronto-ronto cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan Tukang mas jane aku tresno lilakno aku lungo kesabaran mugi Allah paring kasempatan mengadem matiku ben aku rayu dan tanggung jawabmu itu palsu Kedok aku cinta beneran pastikan ku buktikan Ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Wijoyo Putra Original BBR Pro Audio Raso Roslika Ayo goyang, goyang Ayo, gite Neno kandolane ati tegane nyulayani janjiku sehidup semati rasa sayangku sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dudeno kandolane ati tegane nyulayani Tukang mas jane aku tresno ilakno aku lungo aku ra kuat nandang rasa keronto-ronto cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan Tukang mas jane aku tresno ilakno aku lungo Tresno iki dudu pembelanan kabeh mau mergo kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasempatan adem matiku ben aku ra mlayu dan tanggung jawabmu itu palsu Enak aku cinta beneran pastikan ku buktikan Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman luar biasa terima kasih Raso
sing lagi rondo biyen mula liramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo Saking piye kabeh iki wis kebeton ibaratku ora bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa aku saku ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni rondone ayo Mi ora ngono sampeyan sabar ngenteni ingin nyatane cintamu tulus lan suci apa astagfirullah biyen mula liramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo rumah iki ayo terima kasih. Soalnya apa? Sudah. Silahkan.
Wijaya Putra original Raso Rolas Wida Pandang pertama lihat Nona langsung suka. Nona salting statue abis buang buka. Sama buka ku senyum tiap hari sampai fly. Kata Nona mimpi ingat Nona manis lain. Nona statue setelan cuek aduan. Kalau Nona suka jangan buang buka. Jangan setelan cuek nanti malu di Nona. Dan bilang saja jangan pura-pura. Abang sutarima asa ade Nona bicara. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Iya Raso Rolas Wida singkatnya Nona suka jangan buang buka. Jangan setelan cuek nanti malu di Nona. Dan bilang saja jangan pura-pura. Abang sutarima asa ade Nona bicara. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang maju. Wijaya Putra original Raso Rolas Wida BBR Pro Audio. BBR Pro Audio luar biasa, terima kasih dulur. Pandang pertama lihat Nona langsung suka. Nona salting statue abis buang buka. Sama buka ku senyum tiap hari sampai fly. Kata Nona mimpi ingat Nona manis lain. Nona statue setelan cuek aduhan. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Statue, statue, setelan cuek baru malu. Adik-adik ini mau juga abang yang rayu. Statue, statue, setelan cuek baru malu.
Tio Putra Celeng Bungul Indonesia. Kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo nadyan kepapalang kaya tunggak cantik aran mongko biyen kowe nate kondo marang aku kang pastine mbok aturke marang kenya pepujanmu aku banget bisa ndedonga nyuwun marang kang kuwasa bukalanmu ngrake tresno bisa tuwa angrembaka bebasan manuk mabur mabur sing dhuwur katite lawan becik tresnoku Rasa sayang hati original Wijaya Putra original Rolas Widak Mangga Kendel biar pro audio Los lire swara kebrungu liwat kabeh duweku ra tondo yen ono pawarta kataku kaget ati iki weruh sapa sing ngirimi rayata saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kondo tresno ra bakal endo nadyan kepalang kaya tunggak jati ngarang mongko biyen kowe nate kondo marang aku atimu ra bisa nampa tresnoku goyang toy mas, goyang toy mas, goyang. Bebasan manuk mabur, mabur sing dhuwur katite lawan kucing lan tresnoku katite lawan kucing lan tresnoku. Hello.